Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Arjuna Anjani Official. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Tonton videonya sampai selesai agar tidak ada kesalahpahaman saat menilai sebuah tayangan. Terima kasih. Salam budaya. Jangan duduk dulu, perkenalan satu persatu. Wah iya, perkenalan satu persatu dari yang sana, nanti pertanyaannya memakai nada nganggo bancing. Yang pojok namanya siapa? Ya, bane komet. Lah, kuwi lho, pengendara elok tenan. Nganggo dang. Ayo. Iya. Ayo ndang takoni Mas. Iya. Ayo. Dang. Yang pojok namanya siapa? Namaku Deni. Oh, Deni. Asik. Dang. Mbak Deni, hobinya apa? Aku hobinya makan. Asik. Tak. Sampingnya Mbak Deni, namanya siapa? Nama lengkap? Nama saya Sri Pesek. Oke. Sri Pesek. Iya. Hobinya apa, Sri? Hobi saya menari. Oke. Sampingnya Pesek, namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi. Hobi. Adik Sinta, Iya. hobinya apa? Hobi saya menari. Podo, kale podo, mikir. Gale beda. Adik Sinta Widya Palupi, hobinya apa? Hobi saya menyanyi. Sampingnya Adik Sinta, namanya siapa? Nama saya si Patricia. Si Patricia, hobinya apa, Tris? Hobi saya rebahan. Oh, tak kira nyerah nih kayon. Oke, sampingnya Adik Patricia, namanya siapa? Nama saya Mbak Birgita. Oke, Mbak Birgita, hobinya apa? Birgita. Hobinya tiktokan. Mbak Birgita, hobinya apa? Mbak Birgita. Senangnya tiktokan. Apa? Tiktokan. Oh, tiktokan. Yang pojok, namanya siapa? Ayo Bu. Nama saya Bupar Sinem. Oke. Bupar Sinem, hobinya apa, Bupar? Hobi saya renang. Wah, renang sakmono ora kelep kabeh. Ya ora no. Ora ya. Oke, sudah Jiro lupat mau jangan duduk dulu. Saya akan mengasih gift. Nah. Ora. Iki kesenian apa jenenge? Aku akan memberi sing paling apik, sing paling persis, engko tak gawe duit. Nah, tak kasih gift. 1 2 3 4 5. Iso nerokne Akbar, mbuh kuwi nesune, mbuh kuwi omonge, mbuh kuwi gelagate apa, kudu iso nerokne. Mbuh pas apa sembarang. Pokoke gelagat lagak lagon lagiane. Jiro lupatmo, ora oleh padha. Wah, ora oleh padha. Diwiwiti saka Mbak Denko nerokne Akbar dalam hal apa nih? Ayo, saiki apa? Aja ngising lho para. Ayo, sing iso 100. Lung. Ayo. Malah sinerane Caca. Ayo apa? Mbak Denko, mikir iki sinden sing belum jawab memikirkan masing-masing masih diberi waktu. Mbak Denko, ayo apa nerokne? Bersalam 100 lung gift untuk malam ini. Apa ya? Apa pesek sik? Pesek wis siap? Pesek sik.
Pesek apa? Apalane? Heeh iya. Heeh. Heeh. Iya, iya Nduk. Heeh, iya. Nek mayang Gur. Heeh iya. Tidak ya. Ya, oke. Mbak Deni wis siap apa Sinta sih? Sinta bagaimana? Dalam hal apa sih? Perkataan. Perkataannya piye nerokne aku. Pas selimbuan. Piye? Yuk. Omongane limbuk diterokne. Bet wis abong kok kowe, ayo. Ayo, apa? Dalam hal apa, Bet? Limbukan nih. Tapi ngora oleh modal ya. Apa? Limbukan piye, Akbar? Dikasih musik biar hebat. Ora. Ayo, Mbak Denko. Nggih. Piye? Jenengan nek guyu ngono. Masa ta? Piye? Guyu apa mengi jane? Terakhir Mbak Birgita. Piye? Terokne pas dalam hal apa? Apa ya Pak? Aku ya bingung ya Pak. Dalam Ya, soalnya biasanya ki jenengan ini berbeda antara di atas panggung dan di bawah panggung. Oh, di atas karo di bawahi beda ya aku ya? Beda. Oh, beda. Bedane piye? Ora sah muni sing pojok. Iki sing tak tekoni Mbak Birgita. Kok mesti celintisan? Ayo. Biasanya lek ning dhuwur panggung ngono kuwi to, Mbak. Pamane ngongkon iki penyimpinge. Plon ngono kuwi. Aku rungu ngono kuwi. Lah, engko lek ning isor panggung wis beda neh. Piye nek ning isor panggung piye? Yang ngono kuwi lho. Ngelok. Aku Wah. Ora. Iya deh, Pak. Mas Heru, siapa juaranya? Kabeh. Ora iso, aku ngomongku bersatu sok. Ya kudune nerokno gayane Mas. Pamane koyo karo aku nek keto. Mas wis tau brung Pak Dudui. Betul, Mas. Edan. Betul. Upamane kono kuwi ngono lho. Sing paling persis Sinta. Ya. Kiko Pak Anas. Ora Mas, ora. Pak Anas sakit ya aku tak milih kowe. Tak milih. Wes iki Sinta, duduk. Wes duduk. Kecuali Mbak Birgita duduk. Duduk semua. Pelak. Mas Andra. Tunggukan gift selanjutnya. Lah aku gak dikasih gift lagi. Ya so. Tapi wong nomor dhuwit iku dono usahane. Cetil, Pak. Amen. Cetil Mbak Birgita. Dalam. Ayo. Guyon karo mlaku karo Bowo. Bowo. Bawa nggih. Niki ngaturaken salam-salam Salam-salam nggih, dulu. Pak. Oke. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng riyadi nggih Pak Bu. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Amin. Niki wau acaranya apa to Pak Jan? Acaranya Wakeh Eram. Haul Pernikahan ya toh. Pernikahan emas. Mbah Kong Hartoyo Betul? dan Mbak Uti Mami gitu. Betul. Sudah 50 tahun pernikahan. Ulang tahun Bayang, emas. Pak. Ulang 50 tahun kula mau nggih tangket, Bu. Niku wau niku resepe napa to kok saged menikah 50 tahun. Sing penting niku diniati ibadah, Nduk. Muga-muga dhewe ya iso kaya ngono ya, Pak ya. Maksudnya kadhe karo pasangane dhewe-dhewe. Ya ta. Ngono lho. Kowe ngomong ngono kuwi kudune masyarakatmu tak omongi to. Apa, Pak? Apa ono dalang Akbar ki sik Joko sik rong kambon wong wedok. Gak percaya. Gak percaya. Ya wis nek gak percaya ya bener pancen. Sama ini boyo lanang pancen. Ya ora, ya gaya-gaya iki nang to boyo lanang iki Pak Dalang kuwi to. Kono ngomong A, kene ngomong B, kono ngomong C. Boyo kuwi kewan apik kok, Nduk. Nek nyokot ya lara, Pak. Karo peresmian sanggar. Peresmian sanggar Tunjung Sari nggih to, Tunjung Sari Pak. Sanggar Tari. Nderek Mangayu Bagya nggih Pak Dalang. Pemimpinnya sinten, Pak? Hah? Pemimpinnya? Pak Sigit Purnomo. Pak Sigit Purnomo nggih, mugi-mugi saged ngrembaka kesenian nggih to, Pak. Amin ya rabbal alamin. Sehat terus Pak Sigit Purnomo. Niki bawa napa, Pak? Emanipun nyanyi was akrami. Lah niki jenengan sarjana seni to, Pak? Berarti jenengan kudu sing ngartekne kula sing bawa. Oke no, biasa. No. Iki jenenge bawa apa, Mbak Birgita? Dandang gula. Dandang gula tembange?
Tembange apa tembange? Tembange bawa. Manipun nyanyi wasakrami. Oh, maksudnya judulnya Bacute, to. heeh. Apa judulnya? Sambung Wanci Dalu. Lali Pak, Ya. surat tanggapan. Yuk, alon-alon. Tak artek nih. Oke. Oke. Artinya? Nama saya. Ora ya. Artinya? Artine emanipun nyanyi wis akrami. Emanipun ya apa emanipun? Sayangnya. Sayangnya adik sudah menikah. Ya. Wah, sayangnya adik sudah menikah. Menikah. Lanjut. Pama durung sun ingkang anggarwa. Pama durung seumpama belum menikah, saya yang akan menikahimu. Aku urung menikah, Pak. Aku ya durung. Iya, mode ya, Pak. Mode. Joko ting-ting ya. Lanjut. Wong ayu rujit wae. Wong ayu ngrerujit wae, orang cantik, engkau selalu ada di pikiranku. Ngrerujit wae. Terus prandene, yuk. Prandene maksa sekar jebol nimas uga nanggepi Prandene maksa syukur sira Nimas uga nanggapi. Tapi ada untungnya, ada syukurnya. Ternyata dikau juga menanggapi cintaku. Wah. Nah, tapi wis rabi ning cik nanggapi. Cik nanggepi ngono kuwi piye, Pak? Wis rabi tapi cik nanggepi. Lagi nggur lagu kok. Oh, nggur lagi. Lanjut. Ayo ta sambung rasa. Terus Nanging wanci dalu. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Ayo menjalin hubungan tetapi di waktu malam hari. Loh, lah nyapa Pak kok malam hari? Nyapa rawan wae. Nek awan nak srengenge ngene ketok. Berarti gampang konangan. Berarti bengi ya Pak bener konangan. Bengi ya. Lanjute piye jajal lanjute sik? Ki oleh-olehane lanjute. Tanana ingkang rubeda. Terus Nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. ayo to sambung piye? Tanana Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan srana piranti.
Artinya apa, Pak? Tan ono ingkang ngrubeda karena tadi di malam hari tidak ada yang mengganggu. Tan ono ingkang ngrubeda, ora ono sing ganggu. Senadyan nyuntak tresno, ya toh? Nyuntak tresno menyuntak rasa cinta, rasa asmara, ya toh? Iya. Senadyan walaupun memakai piranti, sarana atau alat. Nah, Alatnya apa, Pak, biasanya, Pak? HP. Oke, selamat malam Mbak Sri Wahyuni. Selamat malam. Wah, top luar biasa. Iya no. Ini sudah lamaran dulur-dulur. Sampun. Entuk dalang alhamdulillah. saka telatah. Saka ndi? Wonogiri. Wonogiri. Dalang adi to. Dalang adi. Matamu. Kok iso lho? Mas Bimo. Bimo sik nyapa jateke? Mas Bimo Cahya Kuncara. Iya. Nyapa to kok dadak dicetak-cetake iki ngopo to? Lamarannya bulan apa kae, Sri? Bulan Januari. Rencana nikah angkatnya bulan apa? Tahun depan. Tahun depan. Ya, jangka setahun. Ngopo kaget? Murah iki. Paling ora sok aku kan ya merasa dadi sak anggota di Asta Brata iki wis kaya dulurku. Jadi sahabat. Sok sak-ora-orane sing mayang ya aku. Oh ngono. Iya no. Ya ya, panggah no. Selamatanmu tak sumbang. Selamatan. Dalangnya loro lho ya. Nggih, wis to. Siap pokoknya. Nggih, siap. Kono karo kene ngono lho, Cah. Saiki nembang Iya. Asta Brata itu multi talenta. Ya ta nembang to? Ya. Iki sembarang langgam apa ditayubke engko loro jaranan. Oh, oke. Tayub jaranan. Asta Brata itu pelabuhnya bukan hanya talentanya bukan hanya nabuh, tapi joget juga. Penari pinter. juga ada. Sing nari ning Tuban tak kon maju rene. Ya, oke. Ya. Siapa ke jenenge? Mas Fahri. Fahri. Joget Rene le, coba tayub. ke. Wah, lah kuwi nek joget top. Tayub terus kok diunggahne jaranan. Ayo Mas Fahri kene. Ayo, Cah Bagus. Ora nek dagelane iki ya pokoke penting sing penting mengungkap tabir. Ayo Fahri, oh lho Fahri ke to? Dudu. Oh, Duk ya Agus kuwi ngapa. Lah kok digocek. Ayo Mas Fahri rene. Ayo, Ya Mas sepotone ta. Fahri. Tak. Iki juas. Top, luar biasa. Truk. Oke, wis. Ngono ya. Mike dicekel sik. Mike. Kayak apa tadi itu barke irama apa? Tayub kae. Tayub ngoning jaranan. Nampane pamundute minangkani pamundut Gubuk Asmara saka Surabaya. Aja siap. Velocity sik, dumtek sik. Ora iso. Soalnya kita kira TikTokan, sering suka TikTok. Wong lawas kok kuwi. Wis. Soalnya yogane mau request, jarine velocity-ne kon ngetokno. Ya ta? Usum to ki. Iki wis de fan lho. Apa? Lho, balane Fahri. Tapi aku mau nyingkat. Wis pokoke balane Fahri. Yo. Oh iya ta. Gubuk Asmara, balane Fahri. Hah? Loh, joget. Kok Joget? Mosok derep. Gubuk Asmara yo, monggo garape piye kanca-kanca? Tayub. Joget yo miki diselehke. Heeh. Yeah. Oh, bae. Joget tak gambeli. Ya, coba kayak apa? Gubuk Asmara. Ya.
mobil untuk kamu. Ya, Mbak Bir. Alhamdulillah. Lebaran pulang, Mbak Bir. Pulang Pak Dalang. Menika mesti nek wonten jenengan mesti ana Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam. Nggih, selalu menyimak niku Pak dimanapun panjenengan. Biasanya nek kula mboten derek jenengan wonten niku to, Pak Oka niku WA lho. Mbak Bir kita enggak ikut masak bar mboten, Pak. Oh, jadi selalu memantau. Oh, lah ya ngono ya aku makane jakan terus to, Pak. Aku iki sebagai budalang iki kudune melu terus. Golek islahmu Langel. Pret. Golek islahe. Ngapusi. Golek islahe iki bir kita selain selahe ning ndi? Selahi maksudnya apa, Pak? Longgare. Diselah. Longgare. Oh, longgare. Selane, selo. Selah nggih, selone. Menika pamripun napa? Sri Yuning. Sri Yuning. Mustika Tuban. Bawani sik yo. Bawane. No. Disumbutke pecitan jenengan lho, Pak sinten? Oka. Pak Oka Wibowo. Bawane Sri Yuning, monggo. Iya, Mas, disikane. Oh iya. Mangga. Mas nyangga Mas, Mas. Iya. Ki aku gak dikancani sapa-sapa, Pak. Sapa kancane sapa? Tak haramne nek wong-wong nek kancane. Ora sah. Sing bagus dhewe. Sapa? Rombongan. Sapa neh? Oh, Vektor. Ayo Tor. Rene Tor. Oh iya dibawani Vektor ya Mbak apa-apa. Yumu, Tor. Ewang ngono. Kene lho Tor, rene lho Tor. Nyambut gawe nggon ngetak ngatuk ae. Oh iya. Gemar. Sini. Jarike dibenakne. Sini. Ya Allah. Iki apa to, Tor? Iki jari asli perok. Jari pokacu jane. Wangono Mbak Bir. Nggih. Bawa Sri Yuning. Padha ijone ya dhewe ya, Tor. Aku nek ijo ngene kaya lontong. Ade kayak tupat. Terus diopori ya. Kupat lepet. Kupat menika ngaku lepet. Ya, sampean sak aku sik. Apa, Mbak? Loh, Sing lanang bapakne sik, lho. Apa-apa ki sing lanang sik. Aku gak. Ayo, Ora oleh dulan. bawanana. Apa-apa ki sing lanang sik. Aja. Sing ngawiti sing lanang. Heeh, Mas. Oke. Sing disiki. Iya. Terus. Si sepiro to, Mas? Putri kang sulistya ing warni. Turah to. Suweneni kowe Putri karo kang Mbak Sulistya. Sugran. Putri kang sulistya ing warni. Lho malah kok tambahi ing. Putri kang Sulistyeng. Ya ngono kuwi ya. Ayo. Putri kang Sulistyeng warni. Apik ngono. Mbak Bir. Nanana. Kayak kidung malah. Ya. Srihuning mastika Tuban. Vektor. Putra Kanjeng Sira lawe Duk pranggung Bojonegoro. Aku ngenteni iki lho jandane. Tepuk tangan ora? Rasa. Kleru tepuk tangan. Duk pranggung Bojonegoro
Babila Wiratmaya. Kok manis. Kayak apa? Kayak wangi. Terima kasih. Lama. Ya. Toko di. Tanwurung. Tan wurung Sri Huning gugur. Gandeng. Dadi kusumaning bangsa Tuban. Lah ya bangsane Tuban ngono lho. Sing tenanan. Dadi mustikaning Tuban. Sinden ayo gandeng kirek. Nggih. Piye ta? Sampeyan diarani kirek. Ngawur ae. Apa? Aku duk kirik. Lah apa? Celeng. Oh, malah lu elek. Gak apa-apa ya, Mas Victor ya, sepenting kita berpasangan daripada dalangnya jomblo. Dalange jomblo. Ngene iki apa ya ngono ya romansane Mary. Ya Mary ya, Mas Victor ya. Ngalah ngene iki paling dalange ya. Apa wani dalange? Gak wani ya, gak wani. Ora wani ya, Mbok. Gak wani. Mbok wani tak bayar 100 loh. Ora wani. Siti. Ning panggung kok. Lho, ngene panggung. Lho, berarti iki berarti nang isor bendino, Mas. Ora maksud iki ning panggung kan didelok wong akeh kan saru to, Mas. Oh, saru. Oh. Dadi wanine ning ndi, Pak? Ning isor ki maksudnya ya grapyak. Oh iya. Kucing mau piye isor longan.